Pak, kula ajeng pamit ajeng sowan negara Manpati. Nggih, sae Gusti. Aku sing Jatara kanggo Prabu. Aku arep nang negara Manpati. Ora sang melu. Ora sang melu wis esuk. Kowe tembas mainan bae. Ya wis kowe tumbuk sikik. Nggih. Pak, kalau wis kuwi. Oke, aku nang. Aku ngadake sayembara, sapa sing iso boyong Dewi Citrawati, ana sing iso ora? Ngapunten nyanyi Prabu. Wis sapa? Kula Bambang Sumantri saking Jatisrana ajeng melu sayembara. Sarate, kowe kudu iso boyong Dewi Citrawati ning ngarepku. Nggih Prabu. Kowe ngopo? Arep melu sayembara. Kowe ngopo? Arep melu sayembara boyong Dewi Citrawati. Kowe kabeh ngopo? Sayembara Dewi Citrawati. Nek iso boyong Dewi Citrawati kok ora aku, gak iso. Maju, aja maju. Aja maju siji-siji, maju kabeh tak tandhangi. Kan. Ampun. Wis wani ro aku. Wis pengen urip. Saiki serake 800 putri lumasmu karo aku. Dewi Citrawati, aku iso nggawa 800 putri domas. Saiki kowe melu aku ning Manpati. Aku iso ngalahke 1000 raja, aku kudu suwita marang Prabu Arjuna. Tak tulis bae layang manantang. Prajurit, tulung dineke iki ning Prabu Arjuna secara baru. Iya, terlayang kami Prabu Sumantri. Pak, Sumantri wani tenan ro aku ora wedi rodake, bakal tak parani wonge. Maksudmu apa nantang aku? Aku ora wedi lho kowe. Ayo gelut. Yo. Wah, nek carane ra bakal menang aku. Tak kok iki senjata pro wae. Maksudmu apa
aku iso pindah sama Sriwedari ning alun-alun. Syaratnya apa, Dik? Ya, tak jak sesuk. Janji. Yo, ayo melu aku, tapi kowe kan sing sering ketok. Main sepati, kowe ning jowo wae ya ora usah mlebu sana. Aku Taman Sriwedari wis dipindah ning alun-alun. Mantri amarga kowe wis iso pindah tamane kowe ra sida tak hukum mati lan tak sapa sebutamu. Dewi Citrawati, Taman Sriwedari harga kanggo kowe. Semantri iki tugas kowe ngekeke rupa digani ana ing Taman Sriwedari. Nggih, Prabu. Lah kok ora lunga malah nunggu-nunggu ngene. Bali yo wae kono. Bali. Bali. Antri kusuk rasana. Kakang Sumantri, kenapa kowe tega mateni aku, Kang? Nanging aku ora apa-apa, masuk ana ing tanganmu wong sing tak tresnani. Yen umpama aku mlebu swarga, aku mau nek ora bareng kowe, Kang. Elinga, Kang, patimu bakal kalah karo Rahwana. Elinga.